Lho rumangsamu. Lho, payu pisan tok. Mokon mohon main ae ku ora senanggap iku sapa. Jebule tak kira main neh lho, som-som. Senenganmu. Yuk. Kumana? Nanda
butane wis nang kono ngono cah. Terae berjagong ria itu. Ora Som. inget-inget aku terus mripate lah, Dek. Terae buta dak mondol lah Som. Iya, nang iki luar biasa nang grep dina iki sayang. Heeh. Biasanya nek apa jenenge Taman Sari ketoprak-ketoprak saya wengi lak saya sepi ta. Saya sepi. Oh, iki delok nang kene. Serame? Saya sepi padha ae. Padha ae. Iya sih. Saya padha entek, ae, saya padha ae. entek. Ning ora apa-apa, jan iki sisih iki kuwatengan kono ngarep kabeh rame. Oh, jane ya kebak ya Rom ya. Montor-montor ning ngarep kabeh ya kebak iki. Montor-montor lho dolae. Mbok nyawer maksudnya. Ayo Mas, lagune pedih. Heeh. Pak Giana nggih. Pak Giana saking pundi? Pak Saking Giana kok Pak No cilik. ada yang cilik iku. Ya, Pak No cilik wis ijol mau ndawa-ndawa. Kata-katamu lho gedhe ngono senengane. Mau wis ijol receh rom. Iya. Aku kulino ngono, Rom. Ayo Mas, Ya, lagu pedih iku cewek aja. Ya, apa besbok sing nyanyi? kowe kangen suaranya pian ya? Gak. Dek apike nyanyi iku kok, Dek. Iku lho, Primadona iku. primadona betul. Ayo engko nyanyi Mas, soalnya gak ada permintaan. Dadi ini gak lah, ya. Monggo pedih. Iki sing bila kudu Yuk, Pras kembali neh, Pras. Let's go, ayah lagi pengen mendengarkan suaramu ngono. Kowe ayah berdua iki. Ayah, dengarkan bunda ya. Ayah ndak jarak 2 meter ndak, ben tekan sulang kono lho ya. Asik. Mesti goyang bari. Kalem-kalem bareng Wahyu Manggolo. Wah, Mas Leo mete. Come here. Iya. Ayo milih Mas Leo.
Asale ho. Saya kan mundur lho sapa? Mas, Duitmu aja mau cekeli monggo lah apa nek ora mau sawer kok nembang. majune lho Mas ya. Malah kabur. Heeh. Karo dene kowe kok wedi karo aku ki ndek nyatek ngono Ris. Aku juga nyokot paling kok nganu tok. Aku anu wis disuntik anti rabies kok anti. Iki jinak-jinak kok wedi nyapu to, Riz? Engko kabelmu tak benake santai wae ya. Ya saiki yo, saiki yo. Saiki please. Wis buka Siti, tak cantol nggon sabuk kono lho kok emoh iku lho. Paling semono aku. Apa Rom? Apa Rom? Kabele. Oh. Ya, lagunya manis ya. Ya, ya Iki Gundul! Bang Jumeidi iki ya, sing nyanyi kudune Mbak Tun juga ya. jane duwete karo Gundul lho. Sing kon njaluk lakon iki sapa? Iya ngene iki Gundul mulai Pak, salah Pak, e. no, ngene iki menakno dagelan nyitenan Pak no. Dagelan wis mulai kabeh teko omah Dagelan Bubu. telu wis mulai bubu istirahat kabeh. Wis ora apa-apa ya. Pak Iral Mas iki Mas. Kembang mati. Ayo, wis ayo. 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 Ame nyapa kowe mang apa ora sida apa nyapa? Dipenging kok. Ayo. Aku mah dipenging ngomong ngene. Pati Rom. Ayo, ngomong. Jarene lho lah. Ai kontak. Ayo. Aku ki duwe ayo anyar.
lho. Wes kono wong loro ndang medun ae. Medun ae kok ndang medun. Pokoknya kanca-kanca yang dari jauh kalau mau pulang nanti hati-hati di jalan nggih. Ya. Wis angger gelem dapuk nganti Kopajar kok tak oleh medun wae. Ayo. Dua Mas, dua bonus. Apa ya? Oh iya, telu. Apa? Gak telu til. Tanda merah bukan yang pertama podang Dang kuning. Iki coba tanda merahmu rodok nganu ngono lho Mas. Ben nganu ya, ben nganu ngono lho. Nganune ben. Iya nganune ben wanu ngono. Nah, ya, mangga. Ya di Kon warai ya. Ojing iku Mas, dices iku lho. Ya, Mas aja ning kene Mas. rasah ngantuk kowe badai biru wis ndek awan nyok. Ya Allah Gusti kowe bareng kok ana lagu mandul bareng Mas sing tok kondi tak buates kene. Aku Duh, cuma di lagu mau apa bang? Mandul senyanyi ton. Manut sing Ya penting sing Allah, nyanyi aku kok ton. budek iki gara-gara WM audio iki aku budek kok. Kayaknya tak Tapi aku kan rodok manut karo mandul, ame nyok bede biru di awan malah lagi dielingno iki. dia perkara monet mangapa sireng lu ya. Mas mangga ya tanda merah. Gelem. Gelemen. Berkerut keningku melihat tanda merah nampak di lehermu nyata bekas kecupan mesra tanpa dari siapa tanda merah ini Terima kasih maju deh. Ayo saya tamani saya. membakar hatiku Ijo deh, ijo. bibir itu membuatku bertanya apakah engkau Ayo Pak goyang Pak asik. mengkhianati cinta Ayo Pak D. Rabi karo Wede. Yo. yang dari Sukorejo sama malam Iya sayang. 10 gelombang kanan, 10 gelombang kiri. adakah orang lain selain diriku adakah cinta lain selain cintaku apabila ada katakan siapa iki mikir kleru malam Wes bener.
cilik mungil mawon ya. Iya, Pak. Terus nyuwun Pak. Mergo sampean tanda merah diputer rezekine kok ya akeh ngono ya saya nyawer-nyawer. Mas Agus tak nduk tenan lho gak bodone aku mrol. Aku mang muni 3 kowe muni 4 ana tambahan tenan lho ya lagune Primadona lho. Mane aja muni tambah-tambah ae, Aja muni tambah-tambah ae kowe emang wis tak seketop kok. Ya. Iya. Podang kuning ya, podang kuning. Sakna Pak sing saking Ragan iki ancen sunane Polmburi ya ya. Heeh, betul. Sing dolokan isih nang kene, Dek. Sudah pulang. Wah wis mulai. Ya wis nek ngono lagune ya sok wae. Diutang ning Dong Watu ya. Iya siap. Lah engko tiwasane diputer gak ro. Ya. Ya mangga podang kuning. Wah, iki. Mah aku nek nyepedah tengah wengi, Prol. Sesuk golekno videonya tak kirim nek gak percaya. Ya, Ya. kirimno engko dak ngono nek numpak kaya aku ngono ku persis. Cuma aku ning dalan raya nek aku kan isin ah, Mas. Aku ya mau.
sing nyiptakno goyangan ngono iku sapa lho? Ngendi goyangan Iya, iku ndi? malah mentek iku Yo malah. mentek tok iku. Iya nek apike ngono ya. Ngono iku sing ngendang piye Goyangan ngono. goyangan jabot brambang. Pengen jebut berambang. Pokoknya anggere ana wong goyang kudune sing ngendang iki iso ngrasakno goyangane ngono lho, Ro. Mesti iso ngepasno kendangane. Oh iya, betul, Iya, omongmu, betul ya. toh, Jan. Mesti ngrasakno goyangane wong piro iki? Sak lagu ya, Mas. Maksudnya iki lho, Din, lho, Din. Bukannya pertama tak utang nek ngono, salah Yo, ditinggal mulai. jangan Ya. salah ya mulai. Kene. Gak celuk, Ya sido, Mas. Sido, bukannya pertama Iya, nek ngono, Mas. Mas. Enggak bariku primadona. Oh, didi lorak aku kok. Ya, monggo. Ya, Sud. Kau yang ku album. Ya. Ya. Ya, Mas, wis gak apa-apa rong lagu, gak apa-apa ya. Cucuk ya ini kok. Ayo, Din ndang dirasakno ya. Iki lho sudem saya ya. Lagune ndek ya. Pak Baseno lah selingkuh sesuk ayo, Pak. Sesuk bar sesuk ayo, Pak. Gak apa-apa ya, Pak. Wong wis ijo londol. Ya wis iki wae ya, Pak. Sesuk ayo, Pak. Cie, very good, guys. Oh, ngono Paris. Semua milih kok ora aku malah aku. Disotek terus very good kok kau yang ku anggap sebagai
primadona, ayo. Apakah BS mau bernyanyi? Ayo, ya, kami imik ya. Permintaan mau gara-gara nyanyi Mas BS terus nyuwun no Mas. Ya, monggo ditampung Bisa Mas Aryo. sithik lah nek mbok nyanyekno Mas ben lega. Oke, Wow, ya. seksa. Lagu seksa jare. Ayo sampun jupuk, nggih. no. Pak No, Bu Sen, derek pamit nggih. Nyuwun pangapunten mbok bilih wonten luweh-luweh. Mbok bilih wonten Kirang-kirange kok luweh-luweh. Oh iya luweh jam malah seneng kan lho Pak Nom. Ya. Ayo. Rama kayak no Mas Haris mah, Rama tolong. Iki Rama sapa iki? Rama Sinto, ora Rama budaya ora iki laki ya. Ya. Wes ya, iku penyawer-penyawere wis ready nang ngarep. Monggo. Semenit ayo, Mas. Ayo. Ayo Adin, suara lah Adin. Ayo. Kentung nyanyi tuh. Duet karo kembaranmu. Spesial buat lelaki-lelaki yang di depan. Hai bunga primadona desa, kau indah merekah. Izinkan ku memetikmu untuk ku tanamkan dalam jambangan hati, di dalam sanubari sebagai tumpang sari, semerbak mewangi. Hai bunga primadona desa, kau Maju semua ya, guys. indah merekah. Mentek maju dong. Alam sekitar menjadi saksi, jadi saksi akan keindahanmu. Kicau burung-burung memuji penciptaanmu. Ayo deh, ayo deh. Aneka bunga Ayo, Mas Gavin, Mas Gavin, merasai iri hati akan keindahanmu. Karena Sawer, sawer, yuk. kumbang bersaing mempersuntingmu. Dona dona don prima dona desa, dona dona don prima dona desa, dona dona don prima dona desa, dona dona don prima dona desa. Mas Saleho nyanyi, Mas. Nyanyi. Hai bunga Dalam, Mas. primadona desa, kau indah merekah. Izinkan ku memetikmu untuk ku tanamkan dalam jambangan hati, di dalam sanubari sebagai tumpang sari, semerbak mewangi.
Ndara. Nggih, Ndara.